Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak SD Muhammadiyah Komplek Gresik. Bagaimana kabarnya? Bu Fitri doakan semoga anak-anak semua selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah SWT. Amin. Anak-anakku semuanya, selamat datang kembali di pelajaran Bahasa Jawa kelas 4, tema 2, selalu berhemat energi. Oke anak-anak, sambil kalian membuka LKS halaman 17 sampai 19 ya. Dan sebelum kita memasuki pembelajaran, mari kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemarin sudah membahas tentang ciri-ciri teks pacelaton. Sekarang membahas tentang tata krama dalam berdialog. Nah, masih ingat apa kemarin pacelaton? Pacelaton dalam bahasa Indonesia yaitu percakapan atau berdialog. Nah, coba dilihat poin B. Gatekno teks pacelaton ing ngisor iki. Bu Marsiati, terus kipas angine mbok dipateni, sedina kok gak mati blas. Rustam menjawab, sumuk Bu, yen boten ngangge kipas angin. Bu Marsiati, lah perlune ana cendela iku kanggo apa? Rustam jawab, nek cendelane dibuka niku kata nyamuke Bu. Bu Marsiati, lho ra ana wae ta alasane. Cendela iku yen dibuka sepisan sunare srengenge bisa mlebu omah. Perlune bisa mateni kuman-kuman penyakit sing ana njero omah. Sing nomer loro, angin uga bisa mlebu omah. Perlune hawa ning njero omah dadi seger, ora sumuk. Ora usah nganggo kipas angin, tapi iku angin asli ciptaane Gusti Allah. Sing nomor 3, bisa ngirit bayare listrik. Rustam jawab, nggih Bu, ngapunten. Bu Marsiati, ya wis kono, cendelane kabeh dibuka, ben seger hawane ning jero omah. Nah, saiki coba kita bahas bareng-bareng yang geladen loro. Isenono nganggo tembung sing matuk. Nomor 1, ibuke Rustam marang Rustam ing pacelaton dhuwur mau nganggo basa. Nah, kemarin sudah dibahas di pembelajaran awal. Yen sing guneman wong tuwa, sing dijak guneman bocah cilik. Basa sing dienggo basa ya basa ngoko lugu. Nomor 2, dene Rustam marang ibuke nganggo basa sing guneman bocah cilik, sing dijak guneman wong tuwa. Basa sing dienggo basa ya basa krama alus. Nomor 3, Rustam ora gelem buka cendela amarga kata nyamuke. Nah, sing nomor 4, ibuke ndhawuh yen omah diwenehi cendelaku ana gunane. Gunane yaiku, nah jawabane wis ana nang teks pacelaton. Gunane cendela yaiku sepisan sunare srengenge bisa mlebu omah. Perlune bisa mateni kuman-kuman penyakit sing ana njero omah. Sing keloro, angin uga bisa mlebu omah. Perlune hawa ning njero omah dadi seger, ora sumuk. Ora usah nganggo kipas angin, tapi iku angin asli ciptaane Gusti Allah. Sing nomor 3, bisa ngirit bayare listrik. Nomor 5, Rustam iku bocah sing ngerti tata krama utawa sopan santun. Yen lagi ngomong mesti nganggo solah bawah sing apik. Solah bawah iku tegese solah iku tegese obahe awak, tangan, sirah,
polatan atau pandangan mripat. Yen bawa yaiku tegese omongan, metune omongan atau swara. Nah, wis paham? Nih wis paham, langsung dilanjut nang pembahasan selanjutnya. Nah, saiki bahas sing gladen telu. Bahas bareng-bareng ya. Jawabane wis ana kabeh nang pacelaton halaman 17. Oke, iki nomor 1. Pacelaton mau paragane sapa wae? Nah, paragane dalam bahasa Indonesia iku yaiku tokoh. Tokoh dalam percakapan tadi siapa saja? Yaiku Bu Marsiati lan Rustam. Oke. Nomor loro. Apa gunane omah kok diwenehi cendela? Nah, jawabane padha sing nomor 4 gladen loro. Mau dibahas bareng-bareng ya. Oke. Langsung nomor 3. Yen angin bisa mlebu omah apa manfaate? Nah, jawabane ana nang gunane cendela sing nomor 2. Manfaate angin bisa mlebu omah yaiku perlune hawa ning jero omah dadi seger, ora sumuk, ora usah nganggo kipas angin, tapi iku angin asli ciptaane Gusti Allah. Oke, iki nomor 4. Apa untunge yen kipas angin ora diuripake? Nah, jawabane ya ana nang gunane cendela sing nomor 3. Ben bisa ngirit bayare listrik. Oke. Nah, sing terakhir nomor 5. Apa sing didhawuhake Bu Marsiati mau tujuan kanggo apa? Lah, didhawuhake iku diperintahake. Perintahe Bu Marsiati mau dikengkon buka cendeloe. Tujuane ya mau ana 3. Ben sinar srengenge iku bisa mlebu omah. Nomor 2, angin bisa mlebu omah. Nomor 3, bisa ngirit bayare listrik. Nah, iku tujuane nek jendela dibuka. Oke, paham? Paham? Dilanjut ke pembahasan selanjutnya. Nah, saiki sing C, tata krama jroning pacelaton. Nah, wingi wis dibahas karo Bu Ambar. Yen tata krama utawa sopan santun iku ana sesambungane karo solabawah sing ditindakake marang wong sing dijak pacelaton. Ya, jadi solabawah iku tetep digatekni. Oke, paham semua ya? Alhamdulillah. Nah, itu tadi penjelasan pembelajaran hari ini. Semoga bermanfaat buat kalian ya. Tetap semangat belajarnya meskipun di rumah. Oke? Nah, saiki tugas kalian kerjakan gladen 4 halaman 19. Jawabannya sudah ada di bawah. Oke, tinggal kalian pilih jawaban yang benar. Oke, kalau sudah langsung dikirim ke Bu Fitri. Jangan lupa dikasih nama, kelas, dan nomor absen. Oke, diakhiri Bu Fitri sampai sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.